Limro kang pinundi gelar ingkang Joro Wisudan Kali Karman iras pantes anggennya pemangku gati ing mangki ngawontenaken gelar ingkang Joro tetepi upacara adat Widhi Widono panggung tina nganten monggo Pak Budi MC kemarin sumangga ingin ngaturaken kudu wadul kata-kata kula saking Nusantri Nusantara Usang ini Mesa mesa guyah guyang guyu ingkang moho welas lan asih mugi lumampah dicara pangajian panggih mantu kalenggan menika Purwa Madya kantos kusala tansah manggih rahayu kawujudan amin ya rabbal alamin selawat sarta parang puji tansah sambut puji katut dumateng ingkang ngandhap sukertaning jagat panuntun umat kiblating patuladan ingkang ngangapi syafaat anggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing kerajaan mugi kula panjenengan pikantuk satrakat donya Nyai Enik Apriya Salon Purna Genyo anglampahi adat Widhi Widono kemarin paring sasinipun makan kula deyo-deyo adicara pusat geni MGSMA Almukaro katuraken kula
Jajar putra teman dan kekawin sesanding
Giyo ngraras pepadhaning Sudarma. Bamung sajuga kang cinipta sawiji kang kaesti. Muhun ngandhang donga pangestunipun Rama Ibu Sinartan paminta sing kuwasa nugrahaning Gusti Kang Maha Nasa. Pun mangken yen ngaturaken sembah pangabekti sumungkem dumateng Rama lan Ibu Kekasih. Atmaja kinangan dan putriya gendong ayu Sindi Wahyu Agusti ngaturaken sembah pangabekti dumateng Kang Garwaya Bagus Agung Trisutresna Kang Mas Agung Trisutresna Yodik Sindi Wahyu Agusti kula ngaturaken pangabekti dumateng panjenengan Kang Mas Yonduk patompo pangabekti marang aku ya Nduk kanthi pangestu sedaya para tamu undangan ya Nduk ya muga-muga kenya kelumban gebyur wonten ing madyaning bebrayan tansah mandya hayem tentrem kantor harja kebak ing welas lan asih wonten ing sasana duwung ingkang sampun kalolos kawangsulaken malih dumateng Kang Garwa daya-daya wangsul ing sasana sakawit atmaja pinanganten sakara wangsul ing sasana sakawit kemarang ngaturaken adat widi-widana perobongan sinengker daya-daya atmaja pinanganten kakung jumeneng ngasta tilam lampus ingkang isiwa swiji palawija sarta receh kasuntaning pakone Kang Garwa winandahan mawi sidore kang awarni ripta guna tangkaya minangka tanggel jawab priya nyekapi sandang boga lawan wanita guna tangkaya kaya mbak sejati nenggih krisang pinanganing aku paling guna kaya wangsul ing sasana kakawit angaturaken wujudipun Tangka Gunagaya Dahar Gembul Dahar Gembul Andra Guna Dahar Gembul teturangan wujute sekul murnan sekul ingkang awarna jenar kapas indah minangka sarana dedolangan sarwi lawuh ati antep minangka pralambang anteping lalanggen ira samya palakrama
menika wujudipun Gembul Bojonandra Winotrahing Kusuma Ramba sing nadu akarya dadya syukur ing ngarsani Gusti kang makarya jagat Bagus Agung Trisudu Mandunang Pamestri Genduk Ayu Sindi Wahyu Agustin Kawangsulan Sindi Dulang Kang Garwa Bagus Agung alon-alon do Sindi baca irung nek kulino sesuk diterusin nek pun bareng-bareng saiki bareng-bareng dicekel sindoe kabeh menika wujuding Andra Wina dedunangan kanthi kebaking rasa asih suci Al-Qur'anul Karim kepareng saking kadang-kadang kula santri Nusantara usanggeni sapono panyoro swara katuraken dhuwur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة
لقوم يتفكرون الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم وإن تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد فإن الله لغني حميد صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul adzim asraf pinindo sira tirta wayuan jenjing sawisnya rapi dawuh saking pustaka suci Al-Qur'an. Mugi saged dados dedamar lampahe swibahe bab maca pinangan ben sakloron akhiripun kebir matian bebrayan.
kalajengaken mangke kepareng Pak Sunaji kalian Pak Sarif, kalajengaken mangke pungkasan Pak Witoyo sekalian. Sebesar malih monggo Pak Jamaluddin sekalian monggo kepareng foto. Mangke kasul keluarga ageng saking pirangaken kakung sebesar malih Pak Warno sekeluarga, Pak Warnen sekeluarga, Pak Ikan sekeluarga, Pak Agus sekeluarga. Saja arep mundut Innaka antal alimul hakim. Wa qala aidan la
Bapak Jamaluddin Sasono Panyoro Puro Aturagan Kulo. Kemarin monggo panjenenganipun Bapak Kateni Bapak Dewan nggih pangapunten. Assalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama ingkang satuhu kawula taati, para bini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu kawula hormati, panjenenganipun Bapak Warsi kadang pisan dalah ibu dalah sedaya penderek pinanganten saking Menggeng Gelang Lor ingkang kawula hormati, para bapak, para ibu undangan sedaya ingkang kawula hormati, Bapak mantan Kepala Desa Pak Jamaluddin, sedaya perangkat ingkang wonten, Bu Lurah ingkang kawula hormati, sahabat kula Mas Agus niku riyen dek latihan Nesa Pak, dihukum wong loro bareng karo Mas Agus niku teng pabrik es. Nggih, ingkang kawula hormati sahabat sejati, dulur selawase. Semoga kita sepindah ngujuaken puja dalam puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat rahmat kawilujengan dumateng kula dalah panjenengan sami sahingga wonten kalenggahan menika kula panjenengan sami saged hangesreni jemukipun pinanganten saribet kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Pramila pantes kawijil Pak Maljani. Lah Pak Jamal niku geten dulek kula tak bagian enten lor mawon calone. Lah kula terus manut Pak. Nggih. Dadi nek enten klentune yo di ngapura ngene wong mantenan mawon kok sepindah ngaturaken salam. Kula jawab waalaikumsalam warahmatullahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah nek madati manten kuwi diniati ibadah Pak, diniati ibadah manten kuwi bakal bisa langgeng. Ora neng wong dadi manten sakmene tuweke, sakmene akeh termasuk kula ora tukaran karo bojo. Nggih napa mboten? Nggih. Wis sasi rong sasi limang sasi biasa Gus. Engko nek wis mulai iku yo wis. Nggih, mulai nek jenengan kuwi dadi manten diniati ibadah, apa kekurangane bojomu kowe iso napa? Apa kekurangane aku sing wedok iso napa kuwi jenenge manten. Lah nek ning luwih tok ngono akeh sing napa, kekurangan dan kelebihan saling menerima. Nggih to Pak, kula ki namung sing baku ngomongi manten Pak. Nek perkara pasrah niku nggih pun wonten niku ya wis tak tampa wis kabeh. Kula wau wonten tari asih kula atas nami keluarga matur suwun sanget sedaya kula wau kangge ngremaketaken keluarga Gelang kalih keluarga Jabon. Nek babakan niku mengke mriko wonten Joko mriki wonten Prawat. Pol delalah keluargane Pak Kater niki hayu-hayu. Delok sing waden nggih. Hayu-hayu Pak. Jangan pilih, jangan pinten di niku anune Pak Jamal bareng iki. Nggih, putrane ayu-ayu. Nggih, monggo mengke lewat Mas Agung. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, kula pilih pinanganten sampun sumodok wonten dalem mriki benjing antawis jam sami ngoten mawon nggih Pak. Jam sami pinanganten kapurih ngarapaken dumateng dalem Gelang, insyaallah pinanganten dinten ingkang dipun kertokaken insyaallah badhe kula larapaken dumateng dalem Gelang ning kula izin benjing benten Pak Jamal sing mriko. Nggih, izin. Para bapak, para derek ingkang kula hormati, kirang wicaksana mbok bilih anggen kawula matur kathah-kathah. Mbok bilih pawewan menika sampun teka panjenengan ngesakaken kundur kula sak keluarga namung derek akan sugeng tindak
sugeng kondur mugia kondur panjenengan awit dalem mriki ngantos dalemipun piyambak-piyambak tansah manggo rahayu kalih sumubita niring sabikala kula cekapi semanten billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goyang